rajim. Fanadathul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas sholihin. Fanadatuhu mongko ngundang ing Nabi Zakaria. Fanadatuhu mongko ngundang ing Nabi Zakaria sapa malaikatu malaikat. Jibril tegese malaikat Jibril. Wa huwa halau utawi Zakaria iku qaimun wong kang jumeneng utawa wong kang ngadeg yusolli hale salat sapa Zakaria fil mihrab ing dalam masjid ayil masjid tegese ing dalam masjid. Annallaha ay bi an lawan setuhune Allah ay bi annallaha lawan setuhune Allah iku yubasyiruka bebungah aweh bungah ya kena sapa Allah ing sira. Wa fi qiraatin lan tetep ing dalam qiraah siji bil kasri kelawan den kasroh anna dadi innallaha yubasyiruka bi Yahya bitaqdiril qauli kelawan ngira-ngiraaken lafal kang den cetak saking masdar qaulan. Bitaqdiril qauli kelawan ngira-ngiraaken masdar kang kecetak saka masdar lafal kang kecetak saka masdar qaulan. Karena makul ketika anna dadi makul qaula utawa dadi sesuatu yang dipengaruhi oleh masdar qaulan dan seperangkatnya, maka anna di kasroh. Nek anna jadi ketentuannya anna nang alfiah kan anna ya, ketentuan anna atau inna, anna au inna. Nah diantaranya gaya ngono lengkapnya nyong kelalen. Sing jelas anggar dadi maf'ul anna di fathah, anggar dadi maf'ul lafal qaulan di kasroh. Ya baik qala maupun yaqulu maupun qul inna. Qala inna yaqulu inna wa huwa qailun inna misal. Inna atau anna boleh. Tingkai lafal yubasyiruka mutak qolan halatin waca thiqol di tasjid sine yubasyiruka mengikuti wazan yufa'ilu wa mukhaffafan lan den waca takhfif yubasyiruka manut apa melu wazan yuf'ilu. Innallaha wa annallaha yubasyiruka atau innallaha yubasyiruka atau annallaha yubasyiruka atau innallaha yubasyiruka. Tinggal pilih arep milih sing endi, sing penting ngerti. Anggar orang ngerti ya melu sing diharakati kan kepenak. Nang ngaring mushaf orang ana siki ya, mushaf sedunya orang ana sing mushaf sing tanpa harokat. Jadi mushaf khusus nggo ahli nahwu. Burung anak. Mushaf tanpa harokat. Bingung orang dikatakan mushaf tapi orang harokate. Mushaf tanpa harokat atau bahkan nek kepengin tiru sing kaya kan zamane Kanjeng Nabi sis sekalian ngien orang anak titike. Yo ngono, ba karo tak karo ta pada baen, jim karo ha karo kok sami mawon, bahkan renggete yo ilang. Dadi sin karo ba iki mirip. Lan priyen set. Berarti nggawa kode. Wong ana harkate wae kadang walik-walik beli maca ya, apa mending harkate ilang. Harkate ilang, titike ilang. Titike ilang apa nih maning kerireng gede sing ilang ya kayak apa cecil. Mau kena titik mentolo kadang anu dot diwaca to apa dot diwaca sod. Makanya apa sing kayak niku mbah apa nesuk pangalaya fulu kayak jane ki dalam rangka gue dalam rangka apa jenenge jaga nih misalnya apa
maca maca kalimat Arab sing ora ana harakate. Karena asline hukum dasar ngaji nahwu sorof kan hukumnya fardu kifayah. Aslinya kan kayak note, tapi zaman siki kan rata-rata wong seneng dalil. Ya kan? Wong siki rata-rata seneng dalil lah. Berarti nek seneng dalil hukumnya ngaji nahwu sorof hukumnya fardu ain bagi wong sing gelem dalil. Kenapa seperti itu? Yuk karena wong sing kewajiban fardu ain untuk mempelajari nahwu sorof sing teknis sering mengungkapkan hadis, mengungkapkan ayat Quran, mengungkapkan makalah-makalah ulama yang berbahasa Arab. Lek orang ngerti nahwu sorof 90% salah, kan repot. Ini wan nahwu aula awalan ayyu'lama idzil kalamu dunahu la yufhama. Jadi penting tetap fa'ala yaf'alu fa'lan apa jane duruba ya duruba bae kang dene tasrif monone ya duruba fa'ala madaka naqala amana ngomburi paring nang mandan buri istalqon bae. Dadi wis bisa duruba, bisa nasoro, bisa fathah, bisa alima, bisa kasipin nembe turun nglumbah istalqa ya istalqi istilqaan menumbe ngaso nang buri tapi ngasone. Pertama ya duruba dikebuk disit, dicotosi disit kan, cotosi wis bisa dicotosi nembe istalqa ya istalqi istilqaan nembe turun ngatang-ngatang ngaso wis ngerti sih dari menikmati ngerti ini. Soalnya ini dipikir dawuh Gusti Allah inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Sesungguhnya Gusti Allah nurunaken Al-Qur'an dan Gusti Allah sing arep njaga sik mbok menawa dengan jalan nahwu sorof sinawane kaya Imam Sibawayh dadi penjaga-penjagane Al-Qur'an. Dadi njagani Qur'an ora kursin hafizah tok. Hafizah ngapalaken ya ana harkate kan Qur'an ada harkatnya, tetapi ketika harkatnya hilang dijelar kepriwe. Seumpama wong iki sedunya apal Qur'an tapi dalam satu kurun tahun 2021 sampai 2025 seluruh manusia di alam dunia ini sing wis boleh hafal Quran kabeh. Tetapi orang-orang sing bisa nahwu sorof rusak ora dunyane rusak. Soalnya ngesuk wong-wong sing urip pada zaman itu ketika seda orang ngerti nahwu sorof, anak-anak orang pada ngerti nahwu sorof, ana sing harkate salah ketik karep bikin. Orang ngerti mulane tetap baik. Para penjaga Al-Quran adalah diantaranya mereka-mereka yang bisa nahwu sorof. Jadi ayeli wah anakku urung bisa fikih ngaji fikih baen. Ya fikih tetap ngaji, tapi aja ketinggalan tasrifan. Tasrifan wae. Mien ora apa-apa zaman mien si akeh ulama. Ya, si akeh ulama sing sepuh-sepuh sing alim-alim. Jadi ngaji nahwu sorof hukumnya fardu kifayah. Soalnya sepondok wae sing bisa nahwu sorof kadang ora sampai 80% ya niki Jun. Pasti ada sing ora bisa nahwu sorof. Saiki ya kepriwe carane? Karena saiki akeh wong sing ora bisa nahwu sorof tapi diposisikan sebagai orang-orang yang ngungkuli bisane karo wong sing bisa nahwu sorof dan itu bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bebungah sapa Allah ing sira bi Yahya kelawan Yahya. Tingkai Yahya musaddiqon hale beneraken. Beneraken bi kalimatin. Lawan kalimat. Sifate kalimatin kainatin kang tetep minallahi saking ngersane Allah. Isa diarani kalimatun. Bi Isa tegese menerakan kelawan Nabi Isa, di mana Yahya sing dadi bebungahe Nabi Zakaria. Kan wingi ceritane Nabi Zakaria weruh Maryam njur kepengin duwe anak. Walaupun Nabi Zakaria pada saat itu wis sepuh, bahkan nang kene kok ana sing ngomongaken umure 100 sekian tahun. Tapi nang apa kok nang arep ngomong nang wingi 80 nang kene 100 kok keterangane nang isor. Akhirnya begitu Nabi Zakaria ndonga
dongane diijabah nang Gusti Allah. Yani pada saat Nabi Zakaria lagi sholat diundang nang aring malaikat Jibril. Nah, gue diantarane bayangno liki jun lagi sholat muni dhewe kan diundang. Jun melayu mesti. Walaupun sing undang malaikat tapi ya orang mungkin ketone ya. Orang mungkin. Pokoknya ya nganggo korenah. Ora kuat tadi kayak kelasnya Nabi Zakaria diundang malaikat. Ya anggar malaikat temenanan, anggar siki sing cok ancur-ancur nang pinggir sawah sing undang-undang. Utawa sing cok nang papringan rambutnya dawa kaya ireng matane abang gitu. Jenengane apa ya? Kayak genderwo grandong. Sing undang kaya ngono kan repot. Jun kowe ngasuk arep tekoi anak pinten 15. Waduh kan repot. Annahu teman setuhune Isa iku ruhun aran ruh utawa rahmat. Wa sumiyana dan arani sapa Isa bika din arani kalimatan ing aran kalimah. Nabi Yahya gue mau meneraken apa yang disampaikan oleh Nabi Isa, di mana Isa tersebut dinamakan kalimah atau ruhullah yakni Nabi Isa. Walaupun dalam sebagian sebagian ayat yang lain mungkin ya ayat ruhullah iki sing diarani ruhullah malaikat Jibril. Wa sumiya lan arni sapa Isa kalimatan ing aran kalimah li annahu kunustuna Isa iku khuliqa den dadekaken sapa Isa bi kalimati kun lawan lafal kun. Karena kenapa Nabi Isa diarani kalimah? Karena Nabi Isa tercipta dari kata kun jadilah. Maka Nabi Isa jadi tanpa proses. Nabi sing ora duweni bapak ya Nabi Isa. Anamane diarani rahmat karena Nabi Isa sebagai rahmat. Makanya nek masalah ruh dhewe iki, ruhun iki secetak karo kata rauhun. Mulai ruh nang kene diarani apa miki rahmat. Roha ya ruhu rauhan. Artinya apa? Roha, roah, santai, penak, rahmat, ruh, roahun, ruh kepenak. Tetapi hakikatnya ruh kan orang masih ngerti. Yas'alunaka 'anir ruh wa yas'alunaka ya 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Para sahabat takon karo Kanjeng Nabi tentang ruh niku napa Kanjeng Nabi? Walaupun ulama akeh sing bahas tentang hakikatnya ruh, tapi Jeng Nabi didhawuhi nang Gusti Allah angger para sahabat takon tentang masalah ruh kon dijawab bahwa ruh adalah urusan Gusti Allah. Orang sing ngerti hakikate ruh. Tetapi akeh ulama sing mentafsirkan ruh itu apa. Nek diteleng sapa kalimat di antarane kaya miki ruhun rauhun. Dadi wong nang dunya anggeran rueh wis metu gari ngrasakaken rauhah roah. Rueh wis anteng wis kepenak nang anak angger pancen husnul Fatimah. Nek pancen wonge bagus meneh diarani roah. Satu kata karo kata roahun. Istirohah. Istirohat kan bahasa Arab dengan istiroha. Istaroha yastarihu istirohatan. Mustarihun mustarohun. Istarih. Istirohat ini bahasa Arab dari kata roh. Roha ya ruhu rauhan. Satu kata satu cetak. Mengikuti wazan istaf'ala, istaroha, aslinya istar waha, anak wawu nyandang harkat jatuh setelah ro, maka wawune harkatnya harus dipindah meng-ro, jadi istaroha. Kemudian apa nih wawune diganti alif karena aslinya dia berharkat jatuh setelah fathah dalam satu kalimat pada posisi sekarang. Setelah roe dipindah, wawune dipindah, harakatnya mengaring ro. Fasoro
istaroha. Dalile lisakinin sohang kulit tahrika min dilainin atin aina fi'lin ka'abin malam yakun fi'la ta'ajjubin wala kabiyaddo au ahwa bila min ullila. Ketika ada wawu atau ya berharkat jatuh setelah huruf sokeh sing mati, maka wajib hukumnya memindah harkatnya wawu dan ya ke huruf sokeh sing mati. Ikut dijenengi i'lal. Apal Mbak? Istaroha asluhu istarwaha ala wazni istaf'ala wa i'lanuhu nuqilat harkatul wawi ila ma qablaha litaharrukiha ba'da harfin sahihin sakirin fasara istaroha thumma qulibatil wawu alifan litaharrukiha fil asli wa fitahi ma qablaha fil ani fasara istaroha. Iki iklal jenengane. Jere mumetilik iklal jere ngono kuwi. Pancen mumet nek kurang ngerti ya mumet padahal ya ora. Bahasa keren sih dijenengi iklal, mendeteksi huruf yang terbuang atau tergantikan atau tergabung. Digabung huruf loro digandeng. Iki ya asline loro. Yes. Wa sayyidan lan wong kang den enut ay matbu'an tegese wong kang den enut. Wa hasurun lan wong kang nyegah ay mamnu'an tegese wong kang nyegah minan nisa'i saking pira-pira wong wedon ora gelem berurusan karo wong wedon sing jenengane Nabi Yahya. Karpe dewek sekarepe Nabi Yahya bahwa beliau memilih untuk tidak berurusan karo wong wedon karena disyughli bi rabbi, karena kesibukan Nabi Yahya karo pangerane. Makanya nek masalah iki masalah arep berhubungan karo wong wedon apa ora kan. Wong lanang ana sing apa jenengane orang garo. Kiai-kiai ya sing orang garo ya. Ya ora kaya Mbah Jat areng nganjuk kan orang garo. Mbah Zen ya orang garo. Azubah milih azubah membujang sampai mati. Yo anak alure sing penting ajak sengit karo sunnah Kanjeng Nabi sing berbentuk nikah, karena an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Tapi mereka tidak karena itu, tetapi ya karena al-azubah juga punya keutamaan. Menguai keutamaan yang ketika dipilih, orang yang memilih keutamaan tersebut harus menimbang secara syar'i dengan pertimbangan yang sangat matang. Karena rata-rata manusia biasa, bahkan jeng Nabi dewek yo nikah. Itu tetap nikah ya Pri, kawin Pri. Karena Bos Ahmad kan saking senengnya karo sunnah, an nikahu sunnati, makanya orang cukup sepisan ketoneng. Ya paling ora pindol double, tapi pindolnya itu double. Liki jun ya tidak lik rawani lagi kepol ya lik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nabiyyan lan dadi nabi minas solihina kang tetep setengah saking pira-pira golongane wong kang saleh kabeh. Ruwiya den riwayataken apa andahu setuhune Nabi Yahya iku lam ya'mal, ora tau nglakoni sapa Nabi Yahya qati'atan ing keluputan. Walam yahummu ya kena ya humma kena ya hummi ya kena. Lan ora nejo sapa Nabi Yahya biak lawan qati'ah. Nabi Yahya itu ora pernah nglakoni salah dan tidak pernah berniat melakukan kesalahan. Nek dewek salah iya niat berkali-kali, dewek kan kaya ngono. Mung wae untunge dewek kok dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun niat berkali-kali tapi selama urung terjadi dilakoni dosane urung dicatet. Tapi nek nembe niat arep nglakoni bagus urung sida dilakoni wis uli ganjaran. Iki keistimewaane umat Kanjeng Nabi.
di mana keistimewaan ini tidak dimiliki oleh umat-umat yang lain. Makanya Gusti Allah dawuhe kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kita umat Kanjeng Nabi jadi umat sing paling apik. Ora syukur kepriwen. Nek nglakoni dosa biasa-biasa saja, tapi nek nglakoni ganjaran dilipat gandakan dengan berlipat-lipat sampai hitungan sing Gusti Allah ngersakaken. Mulai dari 10 sampai 700 kali sampai batas yang tidak bisa dihitung. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi anna yakunu li ghulam. Begitu Nabi Zakaria didhawuhi Gusti Allah bahwa esuk arep diwai bebungan Gusti Allah dalam apa? Diwai bebungah sing bentuke anak lanang sing dijenengi ya. Sing Yahya sifatnya kayak ngene dadi nabi, dadi wong sing soleh, diikuti nang wong lain sing selalu membenarkan Nabi Isa. Tapi Nabi Zakaria jawab anna yakunu li ghulam. Rabbi qala dawu sapa Nabi Zakaria, ya Rabbi duh pangeran ingsun anna hale kaya apa ai kaifa tegese kaya apa ya kuno ono likat ingsun apa ghulam anak lanang ai walad tegese anak lanang. Waqad balaghoni lan teman-teman istemaka ingsun apa al-kibaru banget tuane ai balagtu tegese tumeka sapa ingsun nihayata sinni ing katoke umur mi'atan ya tumeka ing umur 120 lan 20 apane sanatan taune. Pada saat itu Nabi Zakaria wis umur 120 tahun. Wa mraati hale utahe bojo wedok ingsun iku akirun wong kang wedon kang gabuk. Sing ora gelem apa jenengane manak, jenenge akhir. Balagot wis tumeka sapa imroati tamaniyatan ing 80 wa tis'ina lan 90 apane sanatan taune wis umure wis sampai 98 tahun. Wong-wong wedon nang umur semono kan rata-rata wis ora gelem manak. Lah, kepriwe Gusti kok bisa aku duweni anak padahal nyong wis umur 120 tahun sementara bojone nyong wis umur 98 tahun. Iki jaraknya wingi kan diomongaken bahwa Nabi Zakaria ketika terinspirasi weruh siapa jenengane Maryam ulih rezeki kan Gusti Allah. Akhirnya dari sebab beliau ndonga karo Gusti Allah kepengin anak pada saat itu ndonga iki umure isih 80. Berarti nek dideleng kangkene dekne salat sampai diundang nang malaikat berapa tahun umure? 80 mau 120 tahun ditambah 20 menit berarti 40 tahun lebih dijawab nang Gusti Allah tongane aja. Iki Nabi Zakaria, iki nabi apa maning kelasnya 40 tahun lebih dijawab. Gane dideleng kan wingi ana riwayat sing ngomongake pada saat Nabi Zakaria ndonga njaluk putra iki umure 80 tahun. Dijawab nang Gusti Allah pada saat wis umur 120 tahun. Berarti jarak dong mulai ndonga sampai dijawab nang Gusti Allah berapa tahun? 40 tahun. Wis nembe ndonga rong dina ora dijawab jan tersula, Pak. Rong dina perlu dijawab jan tersula. Ada proses. Ki nabi lho. Nabi Zakaria nabi. Ngrumati Sayyidatina Maryam. Anake yo nabi, Yahya yo nabi. Ndonga wae butuh waktu 40 tahun. Makanya aja ngasih dewek punya keyakinan bahwa doa dewek tidak dikabulkan karena setiap doa pasti terkabul. Ya mengwae kayak wingi bentuknya kayak ngapa itu. Sing paling genah tiru wong tua iku ya, tapi dalilnya yang orang ngerti. Sing misalnya dewek ndonga ibadah sing macam-macam kok dewek tidak bisa menikmati hasil secara langsung dari doa-doa dan ibadah kita itu. Karena ibadah iki mau kan ana ganjarane, mbuh nang donya mbuh nang akhirat. Bentuknya orang ngerti sing ngerti Gusti Allah. Iki biasanya anak putune dilalai dewek sregep ibadah yo anak putune dadi wong sing saleh, wong sing alim. Tirunya wili berkah. Tapi ini masalah ijabah doa ya masing-masing punya apa jenengane punya kondisi dewek-dewek. Tapi dewek ngilo karo Nabi Zakaria.
Nabi Zakaria wae butuh waktu 40 tahun dari mulai beliau berdoa sampai di ijabah. Ya Allah, 40 tahun. Oke, tapi umurnya Nabi Zakaria ratusan tahun, mungkin dhewek umat Kanjeng Nabi ya ora sampai semono kan misale. Ya orang-orangnya ya bertahun-tahun lah sampai keton hasilnya. Si cespleng temenan siapa? Siki sing ndonga cespleng langsung. Ya Allah, duit dak. Ya Allah, sehat langsung menyat diemek. Ana wong meriang, wong lumpuh diemek langsung menyat. Siapa sih bisa kayak ngono? Ya nang film. Iya kan? Ana wong sirai mumet nginum paramek langsung mari. Ya nang iklan. Ya dewek nginum obat ngasih paramek kan mumet nginum paramek 10 klenger malah kan. Bukannya mari malah klenger. Jadi artinya bahwa kun fayakun itu perlu proses, tetap perlu proses. Kun fayakun Gusti Allah perlu proses. Jangan pernah berhayal kun fayakun langsung jenggereng loh. Perlu proses. Bahkan kun fayakun Gusti Allah sing paling gede nang dunya, sing paling keton nang Quran yang disebutaken prosesnya Nabi Isa kan. Nabi Isa kan kalimatnya Gusti Allah kalimat kun fayakun tetap perlu proses. Sayyidatina Maryam didamu prosesnya nangaring malaikat Jibril. Setelah didamu kerasa petenge abot akhirnya ngandutnya ya suwe. Ya perlu proses lahir barang orang cukup jenggereng Nabi Isa mujud ora. Kun fayakun ya Isa jenggereng mujud. Nabi Isa dadi ora, tetap perlu proses. Wong sehat ya perlu proses. Orang mungkin minum obat langsung celeng menyat. Perlu proses. Obatnya timaem, apane jenengane? Barang-barang sing perlu dihindari, ya dihindari. Pilek minumi es bahaya ketone suwe 5 hari. Darah tinggi mangane senengane sate baik. Bodoh-bodoh Gusti Allah. Sing penting nyong wis dongak, nyong wis minum obat darah tinggi min darah rendah, tapi karena aku senengnya sate yuk tetep mangan sate. Ila yaumil qiyamah darah tetep tinggi wae. Iya kan? Karena ana prosedure, darah tinggi ya aja makan daging. Soale semoga-moga dewek penyakitnya siji bae lah cakake. Pilek bae kaya terus ya. Ya sikil lah ya Allah ngendelengna wong kok ngerti sih jenengane komplikasi ya Allah. Darah tinggi orang kena mangan daging, sementara fisiknya lemes kudu mangan sing bergizi ya daging. Akhirnya orang bisa mangan daging, akhirnya lemes bae. Anak darah tinggi anak maning kencing manis, anak kencing batu, akeh banget ya anak kencing legi, anak kencing watu nih Ijil. Penyakitnya menungsa nguyuh ngene watu. Ijil iki kencing emas iki urungana ya. Nguyuh emas. Dia lagi bakotip. Tapi sing jelas uyuh itu sendiri ki punya hikmah. Hikmahnya sing bisa sing bisa ngunjati wong Jawa. Ya ora. Wong beleken tambane karo uyuhe. Ya ora. Sama baik sok ngerti wong Jawa lah, wong dhewek anggar beleken biasanya tambane sing paling mandi diusek-usek anggar tangi turu karo uyuhe dhewek. Ijil hukume priwe Ijil? Barang najis go tambah, tapi wong mari semuanya jadi ube gitu. Iki wong Jawa dunya iki wong Jawa punya keistimewaan sendiri. Wong Jawa nahnul Jawiyuna punya keistimewaan sendiri. Ijil iki wong Jawa, wong tahu krungu ceritane ora? Ulama-ulama dhewek sing kaya musannifinal kutub, para pengarang kitab. Bahkan sampai tabi'in sampai sahabat. Ana sing ora? Sahabat sing duweni ajian rengkah gunung. Yo ana. Ya ora, ajian lembu sekilan. Ora ana sing duwe sapa? Wong Jawa. Ya ora, anak Semar
mesem jaran goyang. Tur wiridane ya ana la ilaha illallah barangan ijil. Oleh ngramu jimate Gusti Allah, syariat Islam karo ilmu jawin kok bisa madhep iki kan sing aneh lho. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa maning kae nyuk lalen tau diwarahi tapi kelalen. Semar mesem apa maning jaran goyang, ana maning panca sona. Ana maning apa? Rawa rontek, rengkah gunung. Tapi ya anak kitab hikmah sing konekna kaya gue kaya kitab Al-Awfaq. Maning apa? Kitab Mambahu Usulil Hikmah. Anak. Bahkan kitab wiridan khusus misalnya kaya nyekel bledek. Anak bledek dicekel ya wong Jawa. Walaupun kitab jane ya. Kitab nang ora salah kitab Asirul Jalil fil khosoisi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana gue maca hasbunallahu wa ni'mal wakil gue nyekel bledek dicekel. Ana sepur lagi melayu beti endek karo tangan kecil. Sepur anjluk dijunjung karo tangan. Siapa sing bisa kaya ngono? Wong Jawa. Sing wani puasa 40 dina mutih kecil. Cara kata jeung Nabi ana ora hadis sing ngomongkeun jeung Nabi puasa mutih 40 dina. Utawa puasa mati geni ijil ulang-ulang. Ini wong Jawa karena ya ada plus minusnya. Wong Arab putih-putih gede dhuwur ganteng-ganteng, wong Jawa ireng-ireng pesek-pesek cendek. Tapi duwe ajian renggah gunung. Duwe ajian jaran goyang ora ana. Miyen hadis nerangkan tentang ajian jaran goyang ora ana. Tapi wong Jawa bisa. Kesurupan masane kan aneh-aneh. Kesurupan ana mangan tanduran setanduran wite dipangan kabeh nang ring nang sing kesurupan. Siapa ya wong Jawa. Kesurupan lagi tandur wong wedon kesurupan. Jadi tanduran sing nembe ditanjebaken dipangani kabeh iki kejadian nang kampung laut. Tandurane sing nembe ditancep-tancep dipangan kabeh. Ijel sangar apa ora? Sangar. Kiai ini pusing boleh nambani priwe. Ini perlune wong sakti di situ, Bos. Kiai juga kudu sakti mandraguna. Bismillahirrahmanirrahim. Qala kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Qala dawuh sapa Allah al-amru ta perkara iku kadzalika kaya mengkono-mengkono yakunu. Ya memang anane perkarane ndak kaya ngono. Kowe walaupun umure wis 120 tahun bojomu wis umur 80 tahun tetep duwe anak. Min khalqillahi saking oleh dadiaken Allah gulaman ing anak lanang mingku masaking sira wong loro Nabi Zakaria karo garwane. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yaf'alu agawe sapa Allah pa ing perkara silema yasha kang ngersakaken sapa Allah ing ma. La yu'jizuhu anhu syai'un wa li idhari hadhil qudrah al-'azimah alhamahu as-su'al. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul azim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwalil muqtahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah.